Mas Ero, Mas. Cek sabar. Saut. Coba pindah wis. Sampai hilang. Ora piro? Loro. Sitok ucul kadare. Loro ndil? Iya, nilai ucul sitoke. Oleh papat aja no, itu tak tekel ucul. Nilai. Tanya hari kan. Iwak entek. Lek ngono munggah kober tok. Iku. Iki. Aku teko peteng mang ya wis baknul.